Paman, Paman Sengkuni, jebul tinemune dewa ora adil. Dewa Bancinde Bancilatan. Mangke rumiyin tongger, anak Prabu Duryudana ngandharaken bilih para dewa mboten adil. Menika nalaripun kados undi? Kula kang paman ing Kepatihan Harya Sengkuni nyadong dawuh. Aduh sugih antarane Duryudana lan para Pandhawa sugih kula. Ageng wadyabala, akeh wadyabala ngastina nanging paman. Jroning Bharatayudha jaya binangun. Tumpes tapis tanpa tilas sedaya senopati. Sedaya kala wau sabab Duryudana gundeli rembuk sampean. Sring Astina Maha Prabu Duryudana lan ngandikaniro ngandikaniro winarheng semu nun sewu nggih nadyanto tumpes tapis tan potilas barisan ngastina mengsah Pandhawa nanging anak Prabu Duryudana, anak Prabu Duryudana mboten luput mboten kleru lamun to panjenengan menika manut dhateng keng paman Sengkuni entuk-entukan kula manut sampean kaya ngene iki. Entuk-entukan kula gugu rembuke sampean gundeli rembuk sampean wong tuwek sing ora tatanan. Wong tuwa sing ora kena go piandel. Patih Sengkuni wong tuwek ora kena kanggo patuladan. Satemah bondo donya ngastina. Entek senopati tumpes. Paman prajurit ngestina kari pirang iji. Kantun pinten nggih, niki waune kancane nggih akeh ning bengi iki bareng kula itung-itung kok mari 1 2 3 4 5 6. Mergo niki sing diarani prajurit minimalis. Nggih mung kari loro niki. Angger Gajaksa kalih Sora Basanta ning ampun kuwatir. Patih Sengkuni niku patih sing sugih akal. Nadyan ta wong pitu ning mentes. Timbang ajak wong pirang-pirang bis ning do ngantukan. Niki, ngoten. Yogone sithik kelire cilik. Wah, cocok nih. Niki ketok le murah tur gratis. Anak Prabu Duryudana ampun wasumelang. Bratayuda durung rampung nadyanto senopati Kurawa kathah sing pejah. Pun biasa to nggir lakon niku menange keri, ngoten. Pripun to sampeyan niku? Minangka tanggel jawab Patih Sengkuni sampean lenggah ingkang sekeca kula sagah dados senopati dipun apit angger son Gajaksa kalian Sora Basanta menika kula sing maju senopati.
katurke gunging panuwun paman Sengkuni saguh maju dadi senopati. Nggih, nggih. Panjenengan kula aturi lenggah ingkang sekeca. Mboten dangu malih para Pandhawa badhe kula tugel jangganipun. Anak Prabu Gajaksa lan Sora Basanta wonten dawuh, paman. Wonten dawuh, paman. Tak dapuk dadi sena pengapati pengapit ombya ngono patih Sengkuni dadi senopati nggih. Ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Sawangen barisan bulu pitu barisan ing para Kurawa ngetoni senopati yai sapa senopati barisan bulu pitu yen tak samangsa kadowan sumune ratu kembar Prabu Gajaksa lan Sora Basanta minangka senopati pengapit lah kok semua aneh-aneh. Tak jaluk Yai Werkudara ngati-ati. Senopati Ngastina Katon Patih Harya Sengkuni Yai. Leng-lenging driya mangung-mangung kanduhan rimang lerlena tanpa kahanin eh
Dlita Kresna kakangku. Yen Senopati Ngastina mung patih sengguni aku ora wasumelang. Sababe apa Yai Werkudara ora wasumelang musa sengguni? Kejaba sengguni kuwi wonge wis tuwa arep mudhar. Sengguni kuwi ora wasis anggone ulah gegaman. Sengguni ora duweni kadipdayan. Sabab wong perang sing dinggo kuwi okol dudu akal. Oh ngono to. Dadi wong perang kuwi sing dinggo okol dudu akal. Iya. Yen pancen sing dadi panemune Yai Werkudara kaya mangkono, morage pun Kakang Dwara Ati buktekno papane barisan bulu itu Yai. Sorating pandam sumuluk amandang jero pasarean sarean karana tadet wileding godha Werkudara panenggak Pandhawa dasar para nyata sapa kowe Senopati Bulu itu Senopati pengabit aku Prabu Gajaksa aku Sora Basanta jroning tegal kuru setra sing ana mung mukti apa mati. Dino iki jagat bakal nyekseni Werkudara bakal tugel dase maju kilang-kilang kuadamu. Hey!
Edian, kue sing edan. Wah, waduh, wah, mati kue. Maju, canda. Lunyu awakmu. Wah, kaya oli. Wah, awak apa cor-coran semen. Atau seraro. Oh!
jodoh muntap lirgin tap jodoh bang maning wengis kumecot padoning lahadi wela kujur Senopati agul-agul barisan Ngastina malah mati di Dukumba lawan Werkudara. Iya ta. Rening dina iki jagat nyekseni Senopati Patih Sengkuni. Aku ora bakal mundur. Yen mung Werkudara wae mung tak encepi kok maju rene Werkudara Patih Sengkuni Ayonana. Ayo, kowe ngaku dadi panenggak Pandhawa. Werkudara kondangmu sundul langit. Ning ayo ngger, iki Patih Sengkuni. Patenana yen kowe iso. Wah. Wong tuwek mudiar. Wela. Nyepelekke karo wong tuwa. Ya. Nyah dodo, ndi dodo. Nyah dodo. Weh. Ya. Ya. Sing atas ora mung kowe. Ya, ngantemo. Aku kok kira sikut ya apa Sengkuni kok dilawan nyah wah nyah sirah nyah bokong geger ayo Werkudara mula cah nom-nom iki aja sok kala mangsa nyepelekke karo sing tuwek-tuwek dikaya ngapa lan kepiye wae kuwi kalah pengalaman yen musuh Patih Sengkuni nah. Sengkuni wis tau dadi nom kowe Werkudara durung tau dadi tuwa kaya aku. Heh. Mula josok nyepelekke iki lho. Patih Sengkuni sing dadi gundelane Ratu Ngastina. Dina iki Sengkuni sing bakal mbabati para Pandhawa. Nolon hangan di kodoyai Prabu Yosong Kaweng Tias Kang Mulateng Tias Yayi Werkudara piye Yayi nggonmu perang tanding kok semu gelo mundur ki ono apa wah edan sing edan sinten Patih Sengkuni sebabe Patih Sengkuni tak dugang tak jotos ora ngopo-opo aku gumun Petro Nun
sore mau daramu Werkudara ngandake wong perang iki mung butuhke okol ning ora butuhke akal. Nggih, kula nggih nderek mireng kok. Bareng saiki mau nyepelekke Patih Sengkuni. Kena ngapa kok banjur kalah musuh Sengkuni? Aku manut. Manut sapa? Manut kowe. Wis tenan. Manut Ratu Ndarawati. Iya. Manut kalih kula mboten, Den. Ora sudi. Ampun manut kalih kula, wong bojo kula mon mboten manut kalih kula. Sampeyan. Ngene ya. Kabeh reruwet iki mau iso dirampungi. Ning kudu dirembuk kanthi padhang, ngono. Carane piye? Sebabe apa Patih Sengkuni kok digdaya? Sebabe apa? Yayi. Mestine Yayi Werkudara isih kelingan lelakon Duk Rumuhun. Biyen para Pandolan Kurawa nate rebutan Lenga Tala. Pusaka tilaraning swarga Paman Prabu Pandu Dewanata. Nalika semana Lenga Tala kang pinadan cupu aran Cupu Manik Madiwara tumibeng Bantala teman cupu mau pecah. Iya. Pecahing cupu njalari Lenga Tala blabaraning lemah. Weruh kahanan mengkono mau Patih Sengkuni cucul busana ora nganggo awer apa-apa. Banjur gulung yang lemah supaya Lenga Tala mau iso manjing ana ragane si Patih Sengkuni. Ya awit dayane Lenga Tala mau, Patih Sengkuni bisa tanpa sah ing gegaman teguh timbul luput senjata tawa. Yen ngono nadyan to Patih Sengkuni tak tibani godo ya ora mudhar. Ora. Wah. Nanging Yayi, anggone gulung mau mestine ana pirangan awak sing ora kena dayane Lenga Tala. Ana pirangane awak sing ora keblabaran Lenga Tala. Pirangan ngendi kuwi? Yen ngono kuwi sing dadi pengapesane. Pengapesane Patih Sengkuni. Saka petungku mung wadidange Sengkuni mesti ora kena dayane Lenga Tala, ya wadidange mau sing dadi pengapesane. Wah, jaluk pamit. Stop, stop. Petro, aku iki arep rene, Petro. Petro. Mengirin, mengirin. Ngapa? Kula niku jenenge wong Jawa. Ngene lagi krungu pisan iki. Perangane awak Patih Sengkuni sing jenenge Wadidang. Wadidang niku napa? Ah, wegah ora gandak kene-kene. Kok mboten disanjangi teng mriki? Lho kowe iki wong Jawa sok kala maca, sok kala wanci ya maca. Bau sastra Jawa, kamus Jawa apa piye? Sing kula waca Inggris kok sampeyan. Lha kowe sing goblok lak kowe, wong Jawa kok maca Inggris? Nggih, nggih. Wong Inggris niku ngapusi kok. Tulisane ana kok kon maca uban. Ayo. Nggih. Kula kok nggih manut mawon. Wadidang niku napa? Men ora keprungu wong akeh tak bisiki ya. Nggih. Wadidang iki tegese. Wow. Ora omong ket wingi-wingi. Paham? Mboten. Sing paham piye wong lek bisik gur ngono. Wadidang iki tegese. Nah. Wah mbok anu. Oh, ngene lho. Wadidang iki tegese tisil iki lho. Terus
tresno kok basa Inggris. Apa kuwi tresno? Nek skill lah kuwi kemampuan. Isil teh iki teh apa ya? Wah-wah-wahane ya. Wah kok penasaran aku. Kudara aku kok jengking ini arek kok kapake aduh aku kok kapake. Wah Patih Semuni, aja kok kira aku ora ngerti sing dadi pengabesanmu. Dina iki mati ora tangane Werkudara. Aduh ya aja para kutara, aja ya para kutara. Sampean nggo utik-utik napane segune. Temploke teng irung kula. Wah. Wis kantil ana kuning-kuninge. Wah. Wah, ora wae-wae dikandani kok wae. Oh. Coba mampir sani, kuku sampean sing nuwek sengkuni wae mudi. Iki. Lho ya to. Wah. Sampean kuwi ngoten. Wong jenenge satriya kok perang kok irunge ana laler kok dibarke wae. Mosok nggih. Satu sama. Wah, wong edan. Allah wani palagi Yeah.
Sik Yoga. Leren sik. Iki dalam rangka apa ya, terus kok wayangan kok kelire kok limang in. Limang in degel atas. Iki lain daripada yang lain. Aku sak kanca cakrane ngrat wis rambah kaping pindho sowan ngono ngarsane keluarga ageng Suluk Maleman. Oh ngono. Ha iya. Mau ngantarane pati karo Rembang wis nyawiji. Yo kadang-kadang sampak gusuran iyo rawuh ning Makyah Sendon Waton barang. Wah. Anjang sana. Silih berganti. Ayo no. Urip kuwi digawe penak, urip iki digawe santai. Ora usah ngoyo-yo waton longgar ya sowan rene nggowo alate. Wah, ngono. Ayo. Urip ana alam donya kuwi ibarate mung mampir ngombe. Terus kok ana sing tuku mampir ngombe karo tuku gorengan. Ulok cah-cah sing do ngentahi. Iki mono piwelinge para simbah-simbah biyen sing perlu digaris bawahi. Wah. Neng nek sing ngomongne Petruk ora pati percaya ya. Nek urung Mbah Nun dhewe sing paring dawuh ngono. Lho. Kowe iki. Iki ngenteni Mbah Nun. Wo wis rawuh. Masa? Wah iya. Men munggah panggung ya, Truk, Mbah Nun. Mas aja dipleroki. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Kangkoke keri ing jaman. Mbok yo sing eling. Eling katoko. Iku budaya. Pancene bener kandhamu. Ajan. Kapan le ngapalke aja dipleroki sampean, Mbah? Iki Mas Bagong. Nggih. Seneng banget rasane atiku. Bengi iki aku sarimbit karo dalang Sigit saka Rembang. Wah, wis. Ramutu sing nggone niku. Oh, tak totok ndasmu ya, Bang. Niki kula badhe wadul. Perkara apa? Jare Petruk niku urip ning donya niku ibarate mung mampir ngombe. Pancen bener. Wong urip nang alam donya kuwi ibarate mampir ngombe, maka kata mampir fontnya harus dipertebal dan
harus digaris bawahi. Ketika kata mampir berarti dunia itu tidak rumah kita yang abadi. Mula urip ana alam dunya iki ibarate mung mampir urip mung sedelo. Percaya lamun to kowe kabeh lan para kadang-kadang waris-waris sing rawuh bengi iki asale makhluk swarga bakal bali nyang swarga kabeh. Ngoten nggih, Mbah? Iya. Rungokke kuwi Gong Petruk barang kuwi. Nggih, Pak Igit. Nggih, siap. Wah, Jan. Seneng banget kula. Wah, Jan. Heeh, Truk. Ternyata kita ini makhluk surga mampir di dunia akan kembali ke surga, akan kembali ke Tuhan kita. Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Asale saka Gusti bakal bali marang Gusti. Santai wae uripmu kuwi. Sing santai mergo Gusti Allah ki ya maha santai. Dadi kowe ora usah sumelang, ora usah kuwatir. Wah, nggih, Mbah Nun, matur nuwun, Mbah Nun. Gong, fotoke, Gong, fotoke, Gong. Wah. Angger ketemu kiai ora nyuwun barokah malah nyuwun foto kowe. Wah, wis do kwalik-kwalik kabeh saiki. Wah. HP-mu apa to, Truk, kok bler kabeh? Wis to kari moto. Wah, wis. Matur nuwun ya, Pak. Iya. Orang jaluk foto karo aku, rasudi. Yo wis. Mula saka kuwi Mas Petruk, Mas Bagong lan para jamaah ingkang rawuh dalu menika. Menika dalang sigit dados menawi wonten acara napa kemawon luwih barokah menawi sing mayang menika dalang sigit. Wah, nggih, nek sing anu banon merga. Lereno sik sawetara aku tak ngopi ning nguri kelir. Kula nggih nderek. Tembangke. Nembang apa iki? Sak karepmu ora. Iki mbanone ora ditembangke apa-apa ya apik kok. Ya Rasulullah. Salamona. Iki syair tanpa waton sing dipopulerke Mbah Gus Dur kae. Ini menggambarkan bahwa urip ning donya itu kudu saling hormat menghormati, urip ning donya kuwi kudu daya dinayan mat sinamadan. Ora kena kok antarane titah, antarane menungsa kok ngelek-elek wong liya, ngrasani tanggane, ngrasani kancane, luwih-luwih sing beda partai, beda golongan. Wah, kowe ora sak partai karo aku. Wes ora bola kowe. Lah kuwi kleru. Lupet ya, Truk. Heeh. Luwih-luwih iki ing taun politik kudu sing ati-ati. Monggo lah beda penemu, monggo beda pilihan, monggo. Aja terus beda perkara calon gubernur terus padu ora omong-omongan karo tanggane, karo kancane. Apa sok mben kowe yen kowe lara iki sing niliki gubernurmu ngono apa piye? Ora, iya. Mbok kowe terus mati terus sing ubur gubernurmu kok wakilene ora to? Ora. Bakune awake dhewe urip ana negara Republik Indonesia harus saling menghormati antar apapun, klebu antar umat beragama. Aja kok beda panemu, beda agama. Wah, kowe ora seiman karo aku, kafir kowe. Ora kena ya, Truk? Ora kena. Nek sik irit tanpa waten ya wis di eneng e. Akeh kang ngapal Quran hadise
seneng ngafirke marang liyane kafire dhewe rati kateke yen isih kotor ati agale yen isih kotor ati akale ya Rasulullah monggo sareng-sareng jaman saiki akeh sing apal Al-Qur'an, akeh sing weruh hadis, ning sok kala mangsa ngafir-ngafir kiliyane. Lho iki lho. Ki ora kena. Oh ngono. Heeh. Pancen perbedaan kuwi kabeh kersane sing gawe urip. Gusti Allah ngersake beda-beda. Ya ana sing Islam, ana sing Nasrani, ana sing Hindu, ana sing Buddha. Ibarat kita masuk ke dalam taman bunga, taman tersebut lebih indah jikalau ada bunga yang berwarna merah, putih, kuning, ungu, dan sebagainya. Upamane Gusti Allah ki ngersake sak donya ki Islam kabeh ya iso. Ora nganti telung kedheping netra ya iso, nanging panjenengane ora kersa. Perbedaan inilah yang akan membuat keindahan. Perbedaan inilah yang akan membuat kenyamanan. Nek ngono urip iki ora perlu rekoso, ora perlu urip iki digawe santai wae. Luwih-luwih kowe aku iki jamaah mayah iki jenenge kebersamaan ya to. Sing penting iki uripe ayem aman. Uripe ayem rumangsa aman. Dununge rasa tandha yen iman. Sabar narimo nadyan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran pokoke anggere kabeh ngrumangsani kabeh iki tinakdir saka pangeran kuwi urip kuwi penak masa heeh upamane durung entuk judu ora usah nangis ora usah gersula sing jomblo jomblo kuwi ha sing jomblo ya karo nembang wah ya Allah kula kok dereng angsal judu rasa nangis langsung nembang kabeh tinakdir saking pangeran sing duwe pacar terus pacare dipek kancane dhewe ngono ya rasa nangis ora usah susah ora usah tangisan ya karo nembang sendhakep terus kabeh tinakdir saking pangeran upama ora duwe dhuwit kok terus bang ditil teko lawang ditutup mlebu kamar karo demok bathuk kabeh tinakdir urip iki dadi penak dadi ora kok heeh ya upama tiba kepleset iki biasane misuh bajingok iki ha iya sesuk aku nek tiba kepleset wak waduh terus jempolku tak sikil tak cekeli karo nembang kabeh tinakdir ngene ya Dr. Heeh. Wis kaya Mbah Sarop ya. Sembah nuwun ingkang rawuh dalu menika kadang-kadang Mak Yah Sendon Waton saking Rembang iki komplit bulek sore nika. Heeh, makasih makasih makasih. Iki awake dhewe rene kok sebagai ngono. Apa? Pengantar waktu, pengantar waktu. Karo wah sik lakone poke Duryudana gugur. Gondelan barang sing ambruk. Sing kleru. Ya sing gondeli wong barang ambruk kok digon gondelan. Jane sing gawe judul sapa ya? Bib Anis. Oh ya wis ora apa-apa nek penjelasane. Ora apa-apa.
Wani, Kang. Ora. Kabeh iki tulisane panjenengane bagus-bagus sampean. Gondelan bareng sing ambruk. Oh. Ya, bakune ngene-ngene. Sing tak karepke mula bengi iki ana wayang biar menyatu antara budaya dan agama. Oh. Antarane Jawa karo Islam ki padha, ibaraté tumbuh karo tutup, Mbah Nun ngono kae. Jawa karo Islam padha. Jawa iki tegese dununging keselamatan, ewadene Islam kuwi tegese ya keselamatan. Mula urip ana alam donya kudu eling lan waspada. Siap. Ngerti tegese eling lan waspada? Ngerti lho, cah Jawa padane. Apa? Eling lan waspada. Eling karo bojone, waspada karo demenane. Tak tutuk ndasmu. Eling karo sing gawe urip. Pasrah marang kurbane Gusti Kang Maha Kawasa ngono. Kok malah tekan ngendi-ngendi ra. Mula ana tetembangan. Apa? Padha eling lan waspada. Mas Konyek. Heeh. Karo ngenteni Mbah Nun nggih Mas Konyek nggih. Wah. Kula iki jane nggih kudu rasa-rasa munggah. Nggih. Untunge kok kebersamaan wong biasane ngene iki ya bayaran aku iki. Teng mriki ampun ngrembug bayaran. Nggih, kula. Lho sampean sing mara ijin gur kanggo klambi tok men ngrembug bayaran kula sing gawe. Biasane anger katut dalang sikit ngene iku jek kecekel 5000 iki kok ya melu gratis. Neng kira apa-apa wong seniman Mas Sigit, alhamdulillah. Aja ngrembug amplop. Aja ngasih ngrembug amplop, dagelan karo dalang iku nak kumpul ngeten iki, hukume saru tur dosa. Nggih, nggih, nggih. Ning ya luwe saru nak nekakno dagelan kok ora uman bayaran. Malah bokonge kalau trek sing go nguri. Nggih. Niki kan kalih ngentosi rawuh Mbah Nun Mas Bonek. Nggih, nggih. Dap nembe rawuh kersane lamun mampah rumiyin mentara mancon turut tan paling ulun yen Yeah.
sing dianti-anti wis rawuh tenan, Gong. Heeh. Nek kowe mau lak ngapusi gur wayange. Heeh. Niki asli. Heeh. Nggih, Mas Kunyi iki. Nggih. Pancen antarane Jawa, antare Jawa kali Islam niku padha ibarate tumbu lan tutupe, ngoten ta? Nggih. Cocok jadi kan? Cara kultur budaya pun ketinggal. Nggih. Jawa niku lanange, Arab ki weduke. Kok saged? Lah niku aksara Jawa nak lanang mengkurep kabeh. Arab mesti mlumah kabeh, halibak tak mlumah. Ana caraka mengkurep berarti Jawa iku lanange. Arab ki weduke ya mbok sauni-uni ku ora bayaran ae kok. Ning niku lah nak disambungke peti jodoh. Jodoh. Mulane wong Jawa niku kadang-kadang kula bingung, mudah terhasut oleh sesuatu yang baru. Upamanipun wong Jawa iku lagune ya kudu Jawa, gendinge Jawa. Soale wong Jawa mbiyen gawe lagu ngoten niku nggih, gawe gending ngoten niku ya donga. Upamane nggih misale kok nula do lagu utama ya donga. Lah saiki beras larang barang ora perkara salah wonge kok. Kok salah? Kadang-kadang do nyalahno pemerintahe, nyalahno Gusti Allah. Ya salah wonge. Kok salah pripun? Ana lagu anyar do disenengi terus do nyanyi kabeh. Tak tandur pari jebul dukule malah suketeki modiar larang kabeh. Sing salah lak wonge dhewe ngoten iki. Oh iya. Lah nggih, maka sesuatu fenomena alam. Lah niki akhir-akhir tahun ini malah lebih ngeri lagi. Kok ngeri sebabe? Kula wonten Madinah wingi hujan es. Gunung Sinambung. Nggih, Sinambung. Banjir di mana-mana. Heeh nggih. Ngen kula wingi sak RT kula malah gegerno wong. Lho, sebabe? Sore ngeten iki ngurungi jago. Hooh. Lho sesuk-esuk kok malah malah asu. Wah. Ora mungkin nang ngurungi jago kok esuk malah asu sampeyan nek omong yo khayal. Wong tangga kula tak takoni yo. Dipendek pe mau sore jago apa, Dik? 72 nyek. Lah iki metune 30 asu ora metu kok. Sore jago esuk asu. Oh ya ketok luwes, ketok wong Jawa banget ya. Lah ketok wong Jawa banget mulai aja. Mboten niku tok fenomena alam terjadi di mana-mana. Contohnya. Mula kepalsuan kadang-kadang jamaah teko ngene iki ya omong niate kadang-kadang ora resik kok jero ati ya ana. Masa? Ya macam-macam sinden cak sinden ngene iki. Upamane. Lho fenomena niki terbukti lho di mana-mana instan semua lho. Contohnya? Lah kula wau teng isor ringin alun-alun. Heeh. Mas nyuwun sewu Mas Gianto nyuwun kopi, kopi napa Mas Konyek? Kopi ireng mboten nonton. Lho, lah sing ana kopi apa Mas? Kopi kapal api. Oh, ya nggih pun mboten napa-napa aku ngono. Kopine metu lho kapale ora ana, ora ngapusi iki. Ngapusi. Padha ning ngono aku. Fenomena. Kula wau sore-sore mlaku-mlaku mriko lho. Nggih. Ning hek. Teh, Mbak, nggih. Niki napa bungkusan iki? Sega kucing, Mas. Wah. Bareng tak pangan ana segone tok kucinge ora eneng. Lah kene ya ora kabeh. Palsu ki ora. Ora kabeh ki. Iki ana sing asli barang. Upamane. Niku lho sarunge Mas Inten iki. Mas? Mas Roni niku lho asli. Kok iso asli? Merke cap gajah duduk. Genah palsu ora ana gajahe kuwi. Lho, nek sampean sawang ketok palsu ning nek sampean grayangi. Kok grenjel telalene metu iki berarti asli. Nggih, sampean. Nggih, nganu Mas Konyek. Nggih. Bakunipun dalu menika suluk maleman enten wayang menika hanya mengingatkan memori kita beberapa abad yang lalu bahwa penyebaran agama Islam yang penuh kasih sayang, penuh kedamaian ingkang dipun pandegani para wali songo rumiyin jeung Sunan Kalijaga nggih dipun siar agama Islam menika ginakaken wayang lan gamelan. Nggih niku kalau dipadukan memang harus era lama dipadukan zaman now. Nggih, zaman now. Mboten ngerti sampean ora sambung no apa no ora tekan. Masine sampean niku dalang sulapan maune. Maksude? Alah lah lakon iki tak takoki ndak sampean mudeg lho. Lho, aku sing ngawoke mesti ngerti. Lakon apa niku? Duryudana gugur. Tokoh utamane sapa? Duryudana. Niku lho sing nyempal karo silite Sengkuni. Oh, Werkudara. Nah, Werkudara niku jenenge cilike sapa? Bratasena. Lah, ngono kok nampa padherwani.
Lho sampean iki dasare pakai buku apa? Narasumbernya dari mana? Kitab Pustaka Raja Purwa kali Mahabharata. Wah, ya kurang lengkap. Cilikane Werkudara niku jenenge Bima. Ora iso, ora ana sing do ngerti nak aku. Aku memang ndak dalang, tapi untuk menguasai pewayangan saya sanggup. Waduh. Coba nek sampeyan cilikane Werkudara niku jenenge napa? Werku piyik. Takono mubeng lho. Tukak sampeyan takono bakul ayam goreng doro goreng lho. Cilikane mesti werku piyik. Heeh ya. Nek tuwek Werkudara cilikane werku piyik. Ayo. Lah iya. Andan lah ngono kok ya wani nampa juta-jutaan iku piye. Lah maka nggon ukuran nuwun sewu lho, ukuran naluri, ukuran apa keberanian. Nah sithik jenengan karo aku ya kendel aku. Masa? Lho lah aku ini ngadepi jamaah sampeyan ra iku tak ketono lho, sampeyan sing mbok adepi gedebok tok. Ya sekali-kali dalangi madhep mengguri. Ben ro gambare jamaah bareng kok. Lah yo saru ah. Bangunipun nganu Mas Gonyek nggih. Nderek bingah sing dadine dadi wong Jawa hukume wajib nguri-uri budaya Jawa. Yang dikatakan budaya itu tidak hanya wayang kulit, ini seni tradisi sub dari budaya. Budaya kuwi tata krama, adat istiadat ya to. Unggah-ungguh. Mula cara wong Jawa biyen ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, mula ora bakal kok tegese ibarate korupsi ngono ora wani wong ngerti unggah-ungguh kuwi budaya Jawa. Nek jaman sakniki mboten. Enten tembungan wal-wal kedual, ora watu, ora aspal, waton kolu, jare halal. Niku sing kelangan budaya Jawa, kelangan unggah-ungguh. Alhamdulillah, Mas. Sembah nuwun, Mas Gonyek, nggih. Nggih. Kula kali Bagong tak mbacutke lakon. Gayeng entuk iki lakone. Wis tenan iki, wis rame kok iki. Mosok mboten dirampungi, tak tawane mangke dirampungi jam pinten? Niki seprapat jam mulih pun rampung niki. Lho mboten mangke rampung kegiatane sakpole nyuwun jam pinten. Subuh. Kowe ketok nak ora taat hukum iki. Ora taat hukum? Lah pagelaran apa saja itu kalau jam 12 harus selesai. Lho. Kok jam 12 liwat 5 menit iku wis melu dina sesuk. Hitungane wis dhewe neh ngono iku. Ngono. Harus cerdas. Oh ya. Ora sang gagas anu. Ya nonton kaya ngapa bajute lakon iki. Monggo, nggih. Suwom yo ngambreng ngati karo naning kaswase aning margo hamalat gung wabangsa telek Werkudara mateni paman Sengkuni. Paman sampean sing kula gundelan, sampean sing kula nggih paugeran malah mati dhisik. Wah, yen ora mlayu cilaka. Oh,
ana sing ndelik ning jero kedung Bagiratri sapa iki, Kang? Di. Iya. Ana kahanan sing aneh. Heeh. Coba sawangen iki. Sawangen iki ana janma manusa sing nganggo busana kanalindran. Nganggo busana ratu ndelik ana jero kedung Bagiratri ngene. Iki Nalendra ngendi ya? Nek ngomong aja ngawur. Kowe iki aja gampang nonton wong mung saka gebyaring busana. Nadyan to iki nganggo sandangan ratu ning urung mesti yen iki ratu. Jaman saiki akeh wong nista sing pengin dianggep mulya kanthi ngrasuk busana ratu. Busana Dewa Prabu kuwi jiwaning ratu sing bisa paring pepadang kanggo kawulane. Jiwa Prabu kuwi jiwaning ratu sing bisa tumindak adil, tumindak wicaksana. Awit yen nganti ratu kuwi ora adil, ratu ora wicaksana, yen nganti nyabdo kleru nyilakake wong akeh. Yen nganti sabdane ratu kleru, kawulane bakal urip kesluru. Yen nganti sabdane ratu salah, negarane bakal bubrah, rakyate urip susah. Dadi kebijakan seorang pemimpin kuwi penting banget ya, Kang. Hooh. Yen pemimpin mau salah langkah, salah menetapkan kebijakan, uripe kawula ya rekoso. Rekoso piye to kuwi? Mula aja sok nyawang wong saka sandangane. Negara iso tentrem lamun murah sandang, murah pangan. Sabdane ratu kuwi yen titis. Sik tak takoni, apa? Sing ndelik ana jero kedung iki sapa iki? Yen itik saka sandangane kok ratu. Sing ngomong yen kuwi ratu sapa? Ora. Malah wis tak kandhake. Yen ratu ngono dadi pengayomaning para kawula. Iki ora kok. Sebabe kawulane dienggo tumbal kanggo nggayuh keserakahan. Iki jenenge Duryudana. Coba to, senopatine akeh sing kurban kanggo negarane. Prajurite padha mbelani Duryudana. Ning bareng prajurit senopati padha mati. Lah kok Duryudana malah lunga ndelik nang jero kedung. Iki dudu watake ratu di. Gas kok bener ucapi iwak himau. Wah, Duryudana. Yen selawase ndelik ana jero kedung Bagiratri ngene. Wirang apa sing tak sandang? Werkudara entene aku, Werkudara. Kakangmu Duryudana lilanono aku ngerangkul kowe Werkudara. Kakang Duryudana iki ditiwanci ning perang. Iya,
perang yo kena. Nanging aku njaluk syarat sadurunge perang antaraning pun kakang lan si Adi. Syarate apa? Aku tak dongeng rungokno werku Dara. Dongengan nalika semana ana bayi abang sing dibuang wong tuane ana tengah alas. Bayi mau ora tau srawung karo menungso. Bocah mau gedene srawunge mung karo macan. Srawunge mung karo kewan-kewan sing mapan ana tengah alas. Mula nganti gedhe bayi mau bocah mau ora ngerti tata krama. Ora ngerti subasita kaya janma menungsa lumrah. Bocah mau watake serakah hangah-hangah kaya kewan. Sing kok karepke kepiye? Werku Dara, kowe aja ngluputke Duryudana, kowe aja ngluputke Kurawa yen aku duweni watak serakah. Saiki pikiran wiwit lair cenger Duryudana sing openi Patih Sengkuni. Kurawa wiwit cilik sing openi Ibu Gendari. Mongko beda dongenge karo Pandhawa. Pandhawa wiwit cilik sing ngomong Semar Badranaya. Upama Pandhawa biyen sing ngomong Sengkuni karo Ibu Gendari, ora wurunga watake Pandhawa ya serakah kaya Kurawa. Yen ngono isih bejo Pandhawa. Yen ngono isih bejo Werku Dara dimong dening para sesepuh, pinisepuh sing ngerti adeg-adeg ing kautaman. Mula kang saka kuwi Werku Dara piye? Bejo Pandhawa gondelan barang sing bener. Beda nglawan Duryudana aku gondelan barang sing ambruk. Gondelan watak sing bosok kaya watake Sengkuni. Apuranen luputku. Nanging perang iki kudu dipungkasi. Sing mati Duryudana apa Werku Dara. Thank you.
Sambato. Werkudara. Bratayuda. Durung rampung yen Duryudana durung mati. Lan maneh sing menang jroning Bratayuda dudu Pandhawa nanging Kurawa. Coba sawangen gagasen Pandhawa uripe sarwa rekoso wiwit nom nganti dina iki. Pandhawa uripe kesorang-sorang kamukten kamulyan aku sing kowo. Wong pakarti. Nggonmu mula sora rasa kok bacutke awit. Ngunduh wong pakarti dina iki Duryudana lara. Ya ora, mati urip ya ora. Wah, wis manut. Disawang besa kadohan. Ya paukuman ana ngarsa padha dina iki lara ngagak-agak sewu lara dadi siji sing ditampa dening Duryudana. Sambung urung. Sampun, sampun Mbah, sampun. Niki wae lakon Duryudana gugur. Nadyan to mung sedhela. Mugi-mugi kemawon saged kagem jampi sayah le kegrimisan niki wae. Hah, jan. Kula sakonco saking cakraning rat Rembang saking Makyah Sendon Waton Rembang menawi lepat nyuwun pangapunten. Mugi-mugi pakliran padat Duryudana gugur saged dados panglipur. Yeah.
Ya, langsung kita hadirkan Sumarno. Kita aplos hadirnya beliau, pengasuh Suluk Palembang, dan juga Sa'nun MH Aeronajib. Dipersilakan.